Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ba'di asnafil mughtarrin. Utawi iki iku bab nerangaken setengahe pira-pira golongan kang den bujuk utawa kang kabujuk. Faminhum firqatun ahkamul ulum asy-syar'iyyah wal aqliyah. Faminhum mongko iku setengah sangking al-mughtarrin utawa asnaf iku firqatun golongan ahkamu kang ngokoaken sapa firqah al-uluma ing pira-pira ilmu asy-syar'iyyata kang bangsa syariat wal aqliyata lan bangsa akal. Tapi wa ahmalu lan ngosongaken sapa firqah tafaqqudal jawarihi ing neliti pira-pira anggota badan wa hifdhaha lan reksa jawarih anil ma'asi saking pira-pira maksiat wa tarru lan kabujuk sapa firqah bi'ilmihim kelawan ilmune firqah. Malah wadhannu lan nyono sapa firqah annahum ing setuhune firqah indallahi ing dalem ngersane Allah iku bimakalin ing dalem panggonan la yu'adzabu kang ora den siksa sapa misluhum padane firqah. Bab nerangaken setengahe golongan sing kabujuk. Rumiyin sampun kula jelasaken bahwa tiyang kabujuk niki nek dikumpulaken wonten sekawan macem utawi sekawan golongan. Siji golongane para ahli ilmu. Jadi wong pinter-pinter niku. Nomor kali wong ahli ibadah, boten pinter tapi ahli ibadah. Nomor 3 wong ahli tasawuf. Wong ahli tasawuf nggih termasuk ngaji ngeten iki nggih ngaji tasawuf niki. Nomor sekawan arbabul amwal wong sing duwe dhuwit. Nah, niki kula jenengan ayo digolongaken termasuk golongan sing ndi napa tertipu napa mboten mangke dibuktikan. Sebab urip niki sepisan. Begitu kepleset pun dandanane pun nek wis mati mboten saged malih balik dateng dunya malih. Pertama wonten golongan ahli ilmu. Ilmu niku wonten kalih. Al-ilmu wa ilmani, ilmu niku wonten kalih. Setunggal ilmu muamalah, ilmu fikih atau ilmu muamalah. Ingkang ilmu muamalah niki kangge ngaweruhi barang halal, barang haram, endi sing sah, endi sing boten sah, pundi-pundi sing haram dipun lampahi wonten ing dalam anggota lahir utawi anggota batin kados dene sombong, pamer. Niku kabeh urusan ilmu muamalah. Sing ilmu muamalah niku kudu diamalaken, mboten namung dados pengetahuan. Nomor kali ilmu mukasyafah. Ingkang umum dipun wastani ilmu ma'rifat, ilmu yang dipakai untuk mengetahui Allah dan sifat-sifatnya. Jadi ada dua ilmu ingkang dipun pelajari, ilmu muamalah, ilmu mukasyafah. Ingkang setiap hari kula jenengan lampahi namanya ilmu muamalah. Nah, wonten ing dalam ahli ilmu niki wonten golongan sing meneliti ilmu, mengokohkan ilmu, bahkan dia memperdalam ilmu pengetahuan sing bangsa syariat.
bangsa syariah. Jadi pinter ilmu ini, maca kitab hebat, atau mungkin ilmu-ilmu yang lain, apa fisika, apa kimia, apa ahli ilmu yang lain, pakar, sampai profesor barang, mengadakan berbagai penelitian dan sebagainya. Tapi piyambake mboten neliti urusan anggota badan lan njaga saking maksiat. Motone, tangane, lisane niki mboten purun njaga. Kebiasaan buruknya tidak bisa berhenti, sementara ilmunya tetap berjalan. Wal tarru bi ilmihim, tiyang sing kaya ngeten iki kebujuk kelawan ilmune. Malah dheweke ngira nek kapan dheweke niku termasuk golongane wong yang sudah mencapai satu tingkatan wonten ngarsanipun Allah, yang orang seperti dia tidak akan disiksa. Mereka wis alim, alamah, karyanya sudah merajalela. Karyanya, videonya, pokoknya hebat lah. Niku wong ahli ilmu. Tapi gak gelem ngelakoni ilmune. Walau nadhara bi ainil basirah, seandainya dia mau melihat dengan pandangan hati, dengan penglihatan hatinya, la alimu annal ilma innama yuradu li ma'rifatil halal wal haram. Maka dia akan yakin, dia akan tahu bahwa sesungguhnya ilmu itu hanya dimaksudkan untuk mengetahui yang halal dan yang haram. Jadi ilmu apapun yang diberikan oleh Allah dan kita pelajari, itu ujung-ujungnya adalah bagaimana kita mengetahui mana yang halal, mana yang haram. Dikutuk mawon. Wa ma'rifati akhlaq, wa ma'rifatu akhlaqin nafsi al-madmumah wal mahmudah. Nomor kali untuk mengetahui akhlake awak, akhlake nafsu, akhlake ati niki sing tercela lan sing teruji. Ya napa carane sembahyang sae, poso sae, bergaul dengan sesama manusia sae, ngetos kewajiban, ngetos larangan, lajeng ngatur atine untuk memelihara amal ini. Endi sing tercela, misalnya pamer, sum'ah, ujub, kibir, hubbul mal dan sebagainya. Niku wonten ing dalam hati. Semua ilmu dari berbagai cabang ilmu niku dimaksudkan pada akhirnya endingnya adalah untuk mengatur yang napa awak niki dados tiyang sae niku tok. Karena Nabi diutus diutammima makarimal akhlaq. Wa kaifiyatu ilajiha wal fir minha. Nek wis roh awak niki ana penyakite, oh aku iki wong sombong yo, aku iki wong sing gak ikhlas yo. Lajeng dipun dandosi carane nambani dan menjauhi perbuatan-perbuatan ingkang elek niku wau. Niki maksudnya ilmu dipelajari dan mriku niku. Wis kados ngeten niki kula jenengan mempelajari dari mulai awal sampai hari ini sampai kita semerap, oh ternyata iki gak oleh, iki oleh, iki gak oleh, iki wajib, iki haram. Lajeng kita berusaha untuk melaksanakan yang wajib dan menjauhi yang haram. Intinya di situ. Sehingga kaya ulumul la turatu illa amal. Sehingga ilmu niku ternyata tidak dimaksudkan kecuali hanya untuk diamalkan. Wa kullu ilmin yuradu lil amal fala qimata lahu dunal amal. Ilmu niku nek kapan tujuan diamalkan kados ilmu muamalah, namine mawon ilmu muamalah. Jadi ilmu yang harus diamalkan. Lah kok dadak golek ilmu boten diamalkan,
niku ilmu niku mboten enten regane blas. Wis gak ana mboten enten ajine. Wa qad marada fi man la yu'malu bi ilmi ma huwa fihi asyaddu tarhib. Nggih, iki dipenumpamaaken ngeten. Kados tiyang sakit. Tiyang sakit nggih, jenengan sakit. Yang dalam sakit niku sampeyan nggadahi satu penyakit, penyakit napa lah. Nggih, boli nunggu napa niku sing penyakite sampeyan raosaken. Lajeng sampeyan mencari kabar, mencari berita. Nek endi ya ana wong ahli nambani penyakit ini. Lajeng sampeyan kepireng di suatu tempat ada orang ahli dalam masalah penyakit sampeyan. Nah, sampeyan budal gawa duwe sangu menempuh satu perjalanan yang jauh menuju nang ngene wong sing ngerti pengobatan. Temeni kok sampean belajar. Nggih, belajar ramuan-ramuan ilmu A, B, C, D dikelompokno. Lajeng dipun ramu sedemikian rupa dengan takaran-takaran yang pas, caranya membuat, caranya mengobati dan sebagainya, sampai sampean ahli di bidang pengobatan penyakit seperti sampean derita. Sampean langsung berhasil mengetahui penyakit sampean dan cara pengobatannya. Begitu langsung sampean mboten malah ngobati awake dhewe, malah disampaikan kepada orang lain yang bertanya, disampaikan kepada orang lain penyakit seperti ini, obatnya ini, saya ahli di bidangnya. Bahkan nulis berbagai macam buku untuk menolong banyak orang kalau dia membutuhkan obat seperti yang ditulis ini. Begitu dheweke sakit niki tapi sedikit pun mboten ngamalaken ilmu yang diperoleh. Digawe apa karangane buku sing akeh, murite akeh, santrine akeh, digawe napa niku? Nek pancen ilmune mboten diamalaken. Niku nganggur kabeh niku, sami kali ngoten. Begitu awake lara, nggih. Ilmu sing diperoleh niki mboten diamalaken. Ya enggak kae obat. Nggih, napa malih diombe, gawe mboten. Padahal saged. Nah niku isane waras, piyambake harus meminum obat sesuai dengan prosedur yang dia pelajari. Niku baru saged waras. Niku mawon tasik mengkhawatirkan mandi napa mboten. Nah, niki malah mboten dipun lampahi. Terus napa kurang jelas, napa ingkang sampun dipun wedhekaken kali Allah dumateng kita sedaya wonten dawuh Allah, matsalul ladzina humilut taurata tsumma lam yahmiluha kamatsalil khimar yahmilu asfara. Perumpamaan tiyang ingkang dipun paringi kitab Taurat, nggih, mempelajari kitab Taurat, tapi piyambake mboten purun ngemot, mboten purun ngamalaken. Niki sami kalih khimar sing gawa kitab, kamatsalil khimar yahmilu asfara. Khimar niku kewan sing dungu, kewan sing bodho lajeng nggawa kitab. Sampeyan bayangaken. Nah niki orang yang tidak mengamalkan ilmunya niki luwih asal pundi kalih kewan niku wau. Nikilah perumpamaan golongan sing pertama, orang tertipu dengan ilmunya, hanya belajar, mengarang dan menyampaikan, tapi ketika piyambake melaksanakan sendiri niki mboten purun.
Niki orang yang tertipu. Nah, modal ngeten niki kuwatah. Sebab Kanjeng Nabi nate dawuh, sayati ala ummati zamanun kathirun khutaba'u wa qalilun ulama'u. Besok akan ada terjadi zaman menimpa sampean kabeh. Wong ahli pidatone akeh tapi ilmu wong sing duwe ilmu titik. Nah, saiki wong ahli pidato kuwatah. Wong jane nyambut gawe. Nggih. Cuman sing alim titik. Lho wis alim titik sing ngamal nggih tambah titik. Alimun ya'malu bi ilmi. Wong alim sing ngamalno ilmune kuwedhik malih tambah. Dadi gum biar mawon. Mulane pantes Kanjeng Nabi layak di zamanun ala ummati illa wa huwa asyarru min qabli. Tidak akan ada terjadi pada satu zaman yang menimpa kalian kecuali di zaman itu akan lebih buruk daripada zaman sebelumnya. Hari ini kula jenengan sampean raosaken. Nggih, dengan 5 tahun yang akan datang, 5 tahun yang akan datang lebih buruk daripada yang kita alami sekarang. Walaupun mungkin secara ekonomi lebih maju, secara pendidikan mungkin lebih maju, tapi kualitas agama jauh lebih memprihatinkan. Niku Kanjeng Nabi sing dawuh. Mila kita gunakan kesempatan sebaik mungkin. Hari ini sampun ditunda-tunda malih. Wa firqatul ukhra ahkamul ilma wal amal. Nomor kali golongan sing memperdalam ilmu dan juga memperbanyak amal. Ilmune diamalno niki rada lumayan. Ngaji gelem ngamalno. Ala ilmu wal amal maksudnya ngamalaken niki dilakoni ki ambek niki. Dilakoni ki ambek. Nek belajar disampaikan gampang nggih. Belajar disampaikan sangat mudah. Tapi belajar lajeng dipun lampahi ki ambek niki yang susah. Lho niki golek ilmu, memperdalam ilmu tur diamalaken. Kepingin roh ilmune sembahyang, belajar sembahyang, Fatihah, tahiyat, syarat dan rukunnya lajeng dipun lakoni. Kepingin ilmune carane nyambut gawe dan sebagainya niku dipun pelajari semua. Bahwa babu ala ta'ati dhahira lajeng piyambake nekuni taat sebuah ibadah-ibadah yang jelas oleh mata. Sholat, poso, haji, zakat, sedekah, nulung wong, berbakti dan lain sebagainya. Ngedoi maksiat niku kabeh dalam bentuk taat wa tarakul ma'asi dan meninggalkan segala kemaksiatan. Yo gak gelem judi, yo gak tau bentak wong, gak tau geger ambek wong. Apik. Ahli ibadah, apik bermasyarakat, ambek wong ya wis lewoman apik. Illa annahum lam yatafaqqadu qulubahum. Hanya saja piyambake lolos mboten purun ngliti atine. Nggih, ambek wong nyenengno, bergaul nyenengno nyowopoan. Jamaah jos ngajine gak tahu telat. Quran setiap bulan khataman, ben khataman sedekah. Wah, ya apa lek kurang apik. Nggih, sapa ae sing tangga teke saweneng. Tapi piyambake mboten memperhatikan urusan atine. Liyamku an hasifat adzanimah minal kibri wal hasad war riya. Padahal yang namanya penyakit hati niku seringkali menggerus
Kados penyakit hati sing napa sifat-sifat tercela. Niki mboten purun piyambake ngilangi. Dalam hatinya duwe sombong. Ngerasa nek kapan sombong, wong jane ngerti duwe ilmu. Wah aku iki pamer, aku iki cek dilem wong, aku iki bangga diri dan sebagainya. Sadar itu karena dia tahu. Cuman mboten memperhatikan. Wong gak memperhatikan. Benten kali sing mboten 12 niku. Nah niki semerap. Tapi wis apa-apalah ngoten. Wa talabil ula mencari kemasyhuran, mencari derajat sing dukur wonten ngarsanipun manungsa. Wa iradatu su'il aqran, menghendaki keburukan kepada orang lain. Kata-katanya niku selalu memojokkan orang lain. Wan mudara, dan selalu gegeran lah. Gegeran sampai wong senengane gak nglani. Di satu sisi apik, di sisi yang lain jerone elek. Niku kados dene kuburan. Semprapa kuburan dibangun apik ndukure, dikei hiasan emas, perak dan sebagainya, lampune benter tapi jerone batang. Niku perumpamaane kados ngoten niku. Wis kaya montor apik dicet gak karu-karuan perhiasane tapi gak ana mesine bobrok. Ya gak ana manfaate. Nah, fahaulai wa talabu syuhra fil bilad wal ibad, mencari kemasyhuran di tengah-tengah masyarakat dan di dalam daerahnya. Cara ngoten nek golek viral ngoten lho. Pinginane kepengin viral ngoten ana sing kecekel. Iku viral nyetel masjid di sini musik diskotik, cekel kali polisi dianggap pelecehan, ditakoni ternyata kepingin viral sampai memojokkan masjid. Kepingin viral kayak ini macam-macam, orang sing muda barang, nah, ini kepingin viral. Jadi berbagai macam perkara sing dilakoni kali tiyang ingkang pledor demi keuntungan sesaat. Sak pira suwene nang donya niku namung sesaat. Nah niki pun zamane pun. Bahaulai zayyinu bawahirahum, tiyang sing kaya ngeten iki namung menghiasi lahire tok. Jawabane diapiki, tapi wa ahmalu bawatinahum, jerone kosong momplong mboten enten napa-napa. Mboten enten napa-napa. Niki diumpamaken kali Imam Ghazali kaya wong lanang, kaya wong niku nandur tanduran pari kampangan. Nandur pari tengene sawah. Wis dibrojol apik, disepir benih, tumbuh. Tapi tumbuhe niku bareng alang-alang, bareng suket. Lajeng dipun perintahaken ilang ana sukete. Jukule ceke apik parine. Nek cara Kediri biyen nek rohan niku madun dijabuti, nek cara mriki napa dadak ya. Nek Kediri madun. Mboten dijebol sukete, cuman diguntingi pucuke tok. Begitu diguntingi pucuke tok, diprotesi pucuke tok. Lah tambah gedeno oyote. Oyote alang-alang. Lha nek wis tumbuh bareng antarane pari karo alang-alang. Ya mboten mungkin pari niku saged sae wae, bahkan kopong mboten enten napa-napane mergo sari-sarine bumi diserap kalih napa? Alang-alang niku wae. Niku sami kaya ngoten niku. Isane sae parine matun dadak diilangi sukete sampai teko akar. Nah, ilmu nggih ngoten. Setelah kita mengetahui berbagai macam ilmu pengetahuan,
lajeng kita amalaken sesuai dengan tuntutan ilmu, mboten kecuali kita teliti batin kita, adakah kesombongan, adakah sifat-sifat yang dilarang yang merusak kepada dipun terimane amal, lajeng kita icali. Krasa mawon lajeng berusaha menghilangi niku pun jos. Nggih, pun jos. Mergo iso gak iso niku napa usahanya menungso, urusan berhasil niku setahun 2 tahun. Yang penting kula jenengan bendina berusaha menghilangi sifat sing elek niku wis hebat. Daripada membiarkan. Lah gak enak itu nek kapan wis setiap hari, setiap bahkan pun dirasakan sebelumnya bertahun-tahun, lajeng kate ngilangi sifat niku angel. Wis babalah, contoh misal wong kepingin wong kepingin viral misalnya, utawa kepingin didelok wong amal ibadah. Dia merasa bahwa aku ini nek kapan amal aku mesti ngene, mesti apa jenenge, rasane hati kok kepingin dilembong ya. Nek dilembong niku sewenang. Dia merasa iya ya. Iki nek kapan tak lakoni terus kaya ngene iki, wah, kana ganjarane blas. Nah, saat itu jenengan dalam keheningan, dalam kesendirian berpikir, wis nek ngono aku gak jamaah wis, timbangane aku golek lembong, saya gak budal ngaji, timbangane aku ngrusak amalku dhewe wong aku kepingin dilem. Nah, nek sampean turuti, nah setane wis saweneng. Itulah yang dimaksud oleh setan. Ya napa diterusaken mawon. Lama-lama akan menjadi kebiasaan. Barang itu nek wis dadi kebiasaan, akhirnya dadi kebutuhan. Barang wis dadi kebutuhan gak butuh dilem wis lakoni karepe dhewe. Nah niki kaya ngoten. Saiki monggo bayangaken. Jenengan meneng mawon barang 1 menit mawon. Bodhe mbok napa sampean bayangaken bahwa sampean saat ini hanya ada kesempatan 1 hari di saat sampean sakit. Hanya kesempatan 1 hari sampean hidup. Sampean bayangaken apa yang saat ini dosa nopo sing belum selesai. 1 kepada manusia, dulu tonggo konco, kesalahan apa yang sampai saat ini sampean belum selesaikan, sementara urip sampean tinggal besok. Jenengan renungaken, jenengan merem bayangaken, sesakit apapun kita minta maaf terhadap orang lain yang pernah kita salahi, toh kita akan mati besok. Niku 1. Yang kedua, sifat elek nopo sing sampean raosaken nang ati sampean. Nggih, ati kula jenengan iki yang sampai saat ini sebelum besok dipundhut kali Gusti Allah, yang belum bisa dihilangkan. Niku rasane ati diraba. Yang tahu sing semerap namung kula jenengan masing-masing. Nah, sebelum semuanya datang terlambat, pada saat kita wis tutup usia di atas bayang kula jenengan baru ditahlili. Dane yen napa? Nggih, diujurna ngalor utawa ngidul, lajeng tiang-tiang padha nyembayangi sampeyan. Sadurunge iku teko. Nah, saat ini kula jenengan pasti dalam keadaan sehat. Sering-sering takabur berpikir sing kaya ngaten, insyaallah kita bakal saged memperbaiki. Innallaha la yamduru ila suwarikum wala ila amwalikum wa innama yamduru ila qulubikum wa amalikum. Tiang sing wau namung mengutamakan ilmu dan amalan-amalan zahir, tidak memperhatikan penyakit-penyakit batin. Niki lali kali dawuh Kanjeng Nabi
bahwasanya Allah tidak melihat kepada bentuk sampean, tidak melihat kepada awak sampean. Niki nek kapan wong maknani rai, klambi, ganteng, elek, ayu dan sebagainya, mboten namung niku. Tapi amalan zahir niku adalah suwarikum. Allah tidak melihat itu, tapi yang Allah lihat adalah qulubikum. Ati sampeyan ya napa? Wa a'malikum lan amal sampeyan napa? Iku amal lahir lan batin. Niku sing kita cekel. Mulane fata'ahadul amal wa ma ta'ahadul qulub, yang sing kaya ngoten hanya memperhatikan amal lahir tapi tidak memperhatikan amal batinnya. Sehingga di hadapan Allah piyambake sia-sia, tidak ada amal sama sekali wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nikulah dua macam ahli ilmu sing tertipu wonten ngarsanipun Allah. Siji wong sing ilmune akeh tapi mboten purun lakoni. Nomor loro wong sing ilmune akeh purun lakoni tapi tidak mau memperbaiki batinnya. Mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.